Pak Sinten namine, Pak? Jawir. Pak Sinten? Jawir. Jawir nggih. Saking pundi, Pak sampean? Oh, saking Sukoharjo. Oh, saking Sukoharjo. Pintang pita dinten sampean, Pak? Wolung dino, Mas. Pun wolung dino. Ngoten niku pindah-pindah, Pak, nggih. Nggih, pindah di sing enak, sing panen, Mas. Oh, berarti sing panen pundi sampean tekani ngoten. Apa namine niki? Bayah, Mas. Bayah, Bud. Nggih. Bebek sama bayah sami nggih. Benten yang bayah niku kan siapan pun siap telur, lebih siap telur, tapi yang bebek niku pun telur, tapi yang meri niku sih alit. Gitu. Oh, nggih. Okay. Nah, khusus petelur, Pak, nggih, punten pedaging niki. Nggih, petelur. Wonten niki angel napa gampang, Pak? Ingon-ingonane ngoten. Nggih, gampang-gampang angel, Mas, wong nyambut gawe. Niki pirang atus, Pak, niki angone niki? Iki 275, Mas. 275. 275 nggih. Nopo pripun ngoten ketut ngene tiyang-tiyange ngoten mboten anu mesti to ngoten ya biasa Mas yo diitung yo dicek biasa yen mri yen bebek gedhe ngenten iku gamane jarang yen kurang ora lara yen kapas lara kaya sing limpo ngene iki gedhe ngoten pun biasane digulak ngene iku terus aku kula kertoh lek enten sing putih ya mbak niku niku napa niku lanang niku lanang. Oh berarti sak angonan ngoten iki nenten sing lanang setunggale ngoten nggih. Ngoten iki lanang is gosok. Sing ireng-ireng niku kan lanang. Oh ngoten. Boten lanang niku boten putih tok. Enten sing ireng-ireng niku kan lanang. Oh berarti sing putih kalih sing ireng iku lanang nggih. Sing ireng enten sing wedok nggih ya. Biasanya apa, Pak? Selain dingon ngoten ten nak tenggriyo. Pakane ya gur di anu niki, Pak. Dingon ngoten niki mawon. Tapi yang dipakan tenggriyo niko kan konsentrat. Kalih kalih kate apa tidak loyang. Terus dewa kan kula nggih ngertos kandang kathah sangat teng mriku. Lah niko nggih saking Sukoharjo mriku nggih. Benten-benten, Mas. Oh, benten-benten nggih pundi mawon? Apa sampean? Sing nggih gawok. Gawok. Tilem tang mriki napa mantuk? Kadang mantuk, kadang kok. Oh, kadang mantuk. Terus ngoten iki kan bebek petelur, Pak, nggih. Biasane sehari ngoten angsal pintenan, Pak. Ndoke ngoten. Lah mboten mesti, Mas. Thank you.
modalnya pertama ngoten pinten Mas sampean usaha bebek ngoten niku? Pinten? Mboten saged ngitung. Arek global arek gak ten pamane modalnya piro-piro ne ora iso Mas. Arek modal 10, arek modal 7 juta, arek modal anu sak modal-modal iki iso. Ora kok kudu sekian ngono. Berarti kekuatan awake. Oh, berarti pinten mawon saged lah ya. Modal 10 juta ya iso, modal 15 juta ya iso. Wis kur kari sing ngecakke lah. Pakan pangan khusus apa nggih omben khusus ngoten mboten Pak biar ben sehat apa ndoke ben akeh ngoten. Ya ora enak. Nek aku ora tau nganggo yen wong kae iso nganggo ya vitamin ngono karo obat-obat apa. Tapi selama pengalamannya Bapak ngoten iki lu kesae apa Pak sing pernah sampean alami ngoten. Ya nyambut gawe apa-apa sing penting kan ya enek kan bersenang karo apa kowe ditekuni disabari ngono. Masalah kaya sithik akeh iki apa kuwi berkari trimane awake dhewe. Enek sing ngatur Pak ya. Wau kan nggih ngertos jleguran ta mriki napa senengane adus ngoten Pak ya bebe ngoten iki siapa ning niki senengane adus. Niki umur pinten Pak bebe ini? Iki kirang langkung 5 sasi setengah nang 6 sasi. 5 sasi nang 6 sasi Pak ya. Niki baru apa? Kok anu napa-napa namine? Bayah. Bayah nggih. Siap telur. Siap telur. Ampun, bertelur itu biasanya umur pinten? Bolunan. Niku, mboten. Nggih 6 niku pun. 5 6 niku pun anyar. Anyar. Lekas anyar. Maksudnya apa Pak? Kok enten lanangnya setunggal apa kali ini kok maksudnya itu gini apa ngeten? Wah aku malah tak mudung mas aku, ya angon-angon apa tinggi ben sing wedok-wedok aneh ben nak ngalor melu ngalor, nak ngidul melu ngidul ngeten buatan yang ngonuki aku ramu mudung mas. Ya gue yang kayak lanangan ini oke okay, ngonuki kan di gue hidupan gue kayak lanangan oke okay. Yang kayak titik ini oke okay, dicipuk di gue konsumsi gitu. Jadi sak ngerti ku ngono Pak. Kali Bapak sinten namine? Jawir. Pak, Pak Jawir saking Sukarjo nggih. Sukarjo ini putih Pak. Kidul terminal Sukarjo. Kidul terminal Sukarjo. Ada pesan-pesan enggak Pak nih buat para peternak bebek yang lain atau mungkin yang mau berusaha perbebekan mungkin ada enggak Pak ini? Wis ora usah nganggo pesen-pesenan bae Mas, sing pentinge kabeh carane kepengin dongine ya wis. Piye carane kuno lho. Oh, nggih, ya semeneng ditekuni, diniati Pak ya. Ya, ditekuni, ditelateni sabar. Oh, nggih, oke. Suwun Pak nggih. Nggih.